Kita lanjut OTW Malioboro. Oke, Malioboro. Malioboro. Masih bersama Kang Parno. Masih bersama Kang Parno. Bersama Ping Engi. Ping Eni. Oh, Eh, kilo. Eh. Ih, bose iki besar ya. Tewing. Mas Bukti ya. Bukti ya. Mas Bukti ya. Mas Bukti. Kedul. Persiapan mangkat, Bos. Nah, Kang Parno iki lho lagi be aku. OTW go Jogja. Kayak bola OTW. OTW iki lanjut ke Malioboro. Sama jam 7 bengi enggak masalah. Gak apa-apa Kang Parno. Gak apa-apa. Lanjut ya. Suasanane iki mau ber ke pantai Parangtritis. Pantai Benjingan. Pantai ning ndok kidul. Ora kidul. Kene info iki sing jelas aja ora jelas kowe. Ora jelas rasa diomongno, rasa duwenehno. Gambar no malang lantar jangan ngomong. Oke. Ya wes. Ini sangat bahagia. Lah kok kang Budeng kan kita ngotik positif apa kok. Ya wes yo dilanjut ya ke Malioboro ne ya. Oke, sangat senang bahagia ingin Indonesia saya. Tetap di bersama ke Malioboro. Wes. Malioboro bahasa sane iki iki. Yang kedua ke lokasinya ini tempatnya buat ini yang kedua ini mulai-mulai di pusat mulai-mulai ini dan boleh wes, ini daun-daun KB ya ini lokasinya Malioboro ke disun ini wah, ngono modelnya ini bos ya, ini ngarep hotel hotel Suites Novo Hotel Suites dia ke Novo Hotel Suites ini ketok dia tak samar-samar di Tekno Hotel situ. Ayo bos ya, kita terus keseruan nih. Yes. Bos, suasana ya, bunyi ini maghrib-maghrib pas tepatnya. Maghrib pekan goni. Maghrib sehat selalu. Sehat selalu bos. Halo guys, kembali lagi. Kembali lagi bos. Hi, bye-bye. Ayo mbak, maku mbak. Oke. Ayo bos ya, yuk. Iki ning arep ya Novo Hotel. Novo Hotel. Yo pertama kali cabang lor ku ngono kene Putra Mahir. Iki dise. Jebule Kang Parno yang tak ketinggalan Kang Parno. Nah, iki bose. Iki bahasa Aceh juga iki lakone. Yange dijar yo mbok jarne iki jenenge ra tanggung jawab ngono kuwi iki. Iki mangkat yo bos yo. Yo mangkat. Dipantau Mbak. Iki bose nak kula yang punya acara iki karep. Baik, Kota Malioboro Mas. Oke. Ya tarane iki. Lah oleh bule sing rodok mening. Si putih. Sore. Parno udut bareng ngene ana. Ki udut bareng lho. Yo no hotel bos ya, kita masuknya dari sini. Rame. Di belakang juga ini. Ya lo saat lokasi ini cara neng alon-alon mbak sasa yo karena simplis ya artis lagi menuju di mana dokar ini parkir pun arah alun-alun bos sih menuju alun-alun. Ini masanya dari mana? Kuat ini. Oke baik. Ngeri gue sir. Ngeri bos Pak Kusir. Di lokasi ini gede ya.
Ciples. Keren Ciples ya. Eh karo dideloki so. Bos ya wis mlaku iki gerek wong telu sing liyane durung mengarep kabeh. Aku yang oh, di ilang. Belakang. Iki gerek wong iki tok siji loro telu papat iki Mas Rangga iki. Ditanya sapa iki? Cintane Rangga. Rara, eh Tere. Tere lali. Anyar lali sapa apa bos? Dileke ra ngono ra eling aku. Disapa berkali-kali. Iki konten apa apa iki? Iki lho apik ning kene ya, foto ning kene. Iki bos kan kene. Ngan. Kabe kenangan sing sing tau dilakoni. Iki konten, mak, iki konten apa ngene? Sini enggak ada kayak di kota lama itu ya. Wah. Ayo baca tane iki. Tak mrene sik. Tadi ya saya ya. Bos. Iki bose ketemu bose mam sik ya. Bos madang. Iya madang monggo. Ayo makan. Sembarang sik sik sik. Iki ning arep kampung ke Tanden. Iki kampung ke Tanden. Keren iki ya. Ketandan Karman bos ketandan Cina ya modelnya api makannya di sepuduh di rama bosnya makan ini ingetan apa bos? Apa bu? Maaf oh astagfu Arman Pak ini kenapa pak? Mas bintang mas Caca. Waktunya makan, waktunya jajan. Jajan bos. Sama mbak temam. Adang sih. Temannya makan sih dua selawe. Nasi apa lagi? Nasi ramu. Jajan tewel rambut. Bos, toh, mau ketemu ya, kita es jalan lagi, cari lagi, bos. Lanjut. Oke, bos, wes pekane. Cari lagi ya. Balik ya, wes blonjo-blonjo jajan oleh-oleh kas Jogja iki sing kene nongkrong ae bise. Wes wayahe balik waktunya pulang. Waktunya pulang, tinggal jajan, waktune jajan. Bose kae. Gede-gede bose kae iki lho wis. Katut kesetrum iki bongko mak, bongko. Hari ini tuh bongko bos temane. Bongko karo bos. Bos apa iki? Wis pe Bandung iki wis. Katut, katut mak. Katut wis apa. Tenang bongko nang sarepane Kang Parno kowe. Cuma sing tidak ketinggalan Kang Parno iki. Yo yo, siap. Kang Parno iki, Kang Parno. Enggak, tenang gambar. Sama tendang oke. Oke. Bos ya, menikmati suasana iki ning kawasan Malioboro Jogja. Sampeyan lihat OTW istirahat balik wis sak tutuk-tutuke sak bali-bali sumeting selamat tekan nggon. Bos. Kang Parno aku ditukoke. Ya, S. Oh, Kang Parno. Kang Parno, Kang Parno. Hati-hati. As ngono gede Kang Parno. Gede fresh itu lho. Gede fresh. Gede fresh, Bos. Ngomong aku. Gede fresh, Bos. Fresh bos. Temane hari ini bongko. Tapi rapopo bos, sebenarnya menyenangkan. Plastik apa belas? Oh plastik bos. Plastik baik bos.
kayak bakule kayak. Wes. Mbak, barang mbak, ini ngombe es ini bang hubung di kapono bos gue Bandung ya aku ini mau es, es nah, sepenting bahagia wae bos es wae barang, barang tambah menewes lah istirahat oke nih oh no bos tapi bos dulu ngarep perek main karo Kang Parno. Jadi buat tawi. Oh, terlibat, terlibat, terlibat. Wes matur suwun kabeh bolo kanca iki padha jajan aja tunggu ngombenan. Tunggu ngombenan bos iki wes bayar wes bayar wes bayar wes bayar. Oke. Cekli bos, cekli sik to yo. Aku tak ngeplok sik to yo. Oke. Kamu jajan? Iya. Kamu jajan? Iya. Jare rak duwe. Aku gak punya uang. Ya kok dapat? Iki. Apa-apa, Kang Parno kan baik hati. Aku dituker kan es. Yo enak kok. Kamu suka. Gue yang payah aku suka Kang Parno. Wis lah tuh kok yungan kok. Ya iya. Matur nuwun karo Kang Parno, seneng karo Kang Parno ta. Tak buat tengah vlog iki polisi ta, buat. Oh, wis naik bos tema hari ini ya, wis cukup. Ya dong, disini nanti kan sebelumnya bareng kita berangkat bos karo brand ini nanti kelas satu ya acara Joto Jogja mau teko Parang Tritis terakhir neng Malioboro ini bos terakhir neng kene jajan bar mumpung bos walaupun rapal ya wes tapi alhamdulillah kita kejar waktu ya wes mau gak mau ya harus dituntut cepat-cepat balik. Iki wis menunggu bos e. Wis tak munggah sik ngene bos ya. Wis tak tinggal di warunge. Sama aku sik. Apa iki jeto pas? Heeh, jajane lali. Mas monggo Mas. Wis bos ya, wis sote iki munggah, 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 munggah. Iki bae, Mbah. Sehat, Mbah. Iki Pak Supir kena. Bos waktunya munggah. Ki, ye Bos Sasa perjalanan ke Malioboro piye? Kemeng. Kemeng mah. Bangka. Bangka Bos, bangka akhir mubeng-mubeng ta. Wes sempeting ora apa-apa, sempeting bahagia. Bareng-bareng. Marah mangan yo bareng, baik sing man-man, sing ora-ora, sing jajan-jajan yo ora. Sing jajan lan jajan sing ora ya ora wes bangka. Ayo ana kuwi padha bolo bos. Padha garinge bos, masalah iki yakin nelo ketiga. Wis cekli sik makan marah ya. Ora apa-apa tak ngevlogi Kang Parno bae gede ya. Ayo ayo sing putih kok. Eh wis Kang Parno, Kang Parno wis Kang Parno begati. Aku tekan apa oleh-oleh endi lele. Eh yes. Aku meneh pulang. Pulang. Biasa-biasa iki. Wis padha kumpul kabeh. Iki wis bolaku wis sunae bos. Sampai jumpa tekan gone. Heeh. Balik.